paguyuban pangarbudaya dumateng para kadang seniman atau dewati ngaturaken agung panuwun anginipun panjenengan sedaya sampun derek mangayu bagyo dumateng hajatipun paguyuban makar sedaya wabili anginipun sakti tetepuh rombongan panjenengan bapak kaswan sang dotra wonten kathah kreturipun wonten kekiranganipun anggenipun nampi rawuhipun panjenengan kathah kalepatanipun ingkang dipun sengaja utawi ingkang boten dipun sengaja saking paguyuban mekar budaya ngaturaken agunging panuwun ingkang sampun upami. Thank you.
Ngaturaken peksal Epik Banimasa Direktur Romadio Dumugi Paripurno Bapilih anggenipun ngaturaken peksal katak-lentak lentunipun wonten kekiranganipun wonten kelapatanipun saking sesepuh rombongan nyuwunaken asumsi samudra pangasami lan kanthi atur sugeng sonten sugeng kondur sugeng pepisahan mugi begiyo saged pinanggihan malih wonten ing sanes wekdal. Kedalipun Oh,